Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Pon 2 Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ewah-ewahan. Para adiyuswa, kita asring manggihaken ewah-ewaning gesang kados bab kawontenan badan lan gesang kita. Nalika semanten tasih enem lan rasa sakmangke rikmanipun sampun pethak lan ringkih. Nalika semanten rekaos ngupadi sandang lan nedha sakmangke kawontenanipun sampun mapan. Nalika semanten menawi badhe ngintun kabar kedah mawi layang lumantar pos sakmangke lumantar WA utawi video call. Sedaya badhe nglampahi ewah-ewaning gesang. Nikodemus, tiang Farisi, ing wanci dalu sowan Gusti Yesus. Piyambakipun pitados bilih menapa ingkang dipun wucal Gusti Yesus lan mujijat ingkang dipun tindakaken punika saking Gusti Allah. Nanging piyambakipun tasih bingung sinten ta sejatinipun Gusti Yesus. Nikodemus minangka imam Yahudi tamtu kagungan pemanggih ingkang sae bab kitab para nabi, nanging piyambakipun rumaos angel mangertosi piwulangipun Gusti Yesus bab lair kapindho. Yukanan 3 ayat 3 ngendika, Gusti Yesus mangsuli pangandikane, sak temen-temene turku ing kowe, wong menawa ora kalairake maneh, mesti ora bisa weruh kratoning Allah. Nikodemus kaajak pitados bilih Gusti Yesus punika putraning Allah Sang Mesih ingkang rawuhipun sampun dangu dipun antu-antu dening para tiyang Yahudi. Sang Mesih ingkang paring pitulungan tentrem rahayu kangge jagat lan ingkang saged bekta para umat kagunganipun Gusti nampi kawilujengan gesang langgeng. Para adiyuswa, lair kapindho punika sanes lair secara kajasmanen, nanging lair malih secara karohanen. Lair kapindho inggih punika gesang kita ngetingalaken ewah-ewahan ingkang langkung sae ing saklebeting manah lan pangertosan. Kita kedah nilar gesang lami tumuju dhateng gesang enggal, gesang ingkang tansah dipun kanthi dening Roh Suci. Ewah-ewaning donya punika boten saged kita selai, nanging gesang enggal miturut kersanipun Gusti punika ingkang kedah kita lampahi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut amrih kawula kailaraken ingkang kaping kapindho. Wonten ewah-ewahan secara karohanen ing pundi kawula kedah langkung caket raket malah kepara tatep pitados dhateng paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka metenigaaken ananging paduka badhe tansah paring kekiyatan lan ugi wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Widi Atmoko ing Bekasi ingkang wedal sakmangke nembe nandhang gagal ginjal. Kawula pitados menawi paduka saged ginakaken menapa lan sinten kemawon amrih Bapak Widi Atmoko putranipun Bapak Timotius selamet hati ing Sidoarjo punika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Rahyuni wilayah kalih ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang melasi, paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring kekiyatan malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken sedherek Eva, Bapak Santiko, Ibu Bambang HN,
Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susni, lan Ibu Iksan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Astana Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso, lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem, lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.
Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.